Bu Yuliati sepotan tukang rias megawene orang ngerti sampai panas oleh rezeki diterima kanti ikhlas yang rati kai duwe wajahe mesti melas. Oh iya iya tak iya, mesti tengok-tengok yang ngarep air tapi wong megawene wayahe cair rong cair wayahe cair rong cair mesti Bu Yuliati piye to cacat iya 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 bener ya ibu ya sik iki pegawene Pak Pujianto megawene apa mebel sik tak golekne mebel iki mebel Pak Puji ben Pak Pujianto ben terkenal oke Pak Pujianto megawene tukang mebel duwite akeh tur pating kemeruwel megawe kesel akhire terus pegel Pak Pujianto didongakne ora tuku purel. Hei, ya aja nganti to bos sampe duwe terus akeh tuku purel lah iya apa ora? Iya apa lho sing ora.